Putraning Prabu Pandhu Dewanata lan Dewi Kunti sing lair awujud bungkus dikuwang ing alas Krendawahana. Amarga ora ana gaman sing bisa mbuka bungkusane. 14 tahun sakwise peristiwa iku kedaden, Prabu Dewanata oleh petunjuk saka dewa yen putrane bakal metu saka bungkusan. Arya Suman ngenehi saran yen sing metuk Bima pengawal wae lan Prabu Pandhu nyiapake acara kanggo nyambut Bima ing istana. Prabu Pandhu nyerahake tugase marang Raden Ramawidura lan Patih Gandamana. Ananging Arya Suman duweni niat kanggo mateni Bima amarga Bima bakal dadi sandungan kanggo Kurawa. Arya Suman ngakon adine yaiku Arya Sarabasanta lan prajurit kanggo mateni Bima. Arya Suman uga ngakon Arya Anggajaksa dikon ngalangi tekone Raden Ramawidura lan Patih Gandamana nalika mlaku ing alas Krendawahana. Arya Suman ngajak Kurawa liyane yaiku Raden Suyudana lan Dursasana kanggo ngemati Kang Kadohan lan nuwuhake ben gelem nyingkirake Bima. Arya Anggajaksa lan pasukane nganggo topeng men ora ketara karo Raden Ramawidura lan Patih Gandamana, akhire pada perang. Raden Ramawidura menang lan nglanjutake menyang alas Krendawahana. Sauntara kuwi, Raden Arya Sarabasanta wis tekan alas lan weruh Bima bungkus kembang kempis. Dheweke langsung gajal nyuwek bungkuse Bima. Ananging bungkus Bima malah nguntalake pasukan Arya Sarabasanta lan ngetokake angin topan. Akhire pasukan Arya Sarabasanta metu saka alas. Sawetara kuwi, nang kayangan Batara Guru ngakon Batara Bayu lan tunggangane sing awujud gajah yaiku Gajah Sena kanggo nekani Bima. Tugase Gajah Sena buka bungkus Bima nganggo cara diencot-encot bungkus iku nglilitke belalaine lan gadinge kanggo nembus lan nyuwek bungkus Bima. Lan tugase Batara Bayu nganggokke klambi Bima. Pas kebuka, Bima gagahe pol padahal isih 14 tahun. Gajah Sena pingin ragane nyatu karo Bima. Dadi Gajah Sena mancing Bima ben dadine mangkel. Akhire Bima bisa nugelake gading Gajah Sena lan Gajah Sena dadi cahaya gadinge nyatu karo Bima lan dadi kuku sing kuat lan landhep. Ing tangan kiwa jempole Bima, Raden Yamawidura lan Patih Gandamana tekan alas Krendawahana. Bima langsung nyerang amarga ngarani iku koncone Gajah Sena. Patih Gandamana maju nglawan Bima. Batara Bayu lan Batara Narada medun saka kayangan lan misah Bima lan Patih Gandamana kang lagi gelut. Amarga Bima kenal karo Batara Bayu, Patih Gandamana uga kenal karo Batara Bayu. Sakwise kuwi Batara Narada ngenalake Bima. Raden Ramawidura lan Patih Gandamana seneng amarga bisa ketemu karo Bima. Batara Bayu ngenehi jeneng anak-anake iku Bima Sena. Raden Puntadewa lan Raden Permadi oleh pawarta yen Raden Ramawidura lan Patih Gandamana menyang alas kanggo metuk Bima. Akhire dheweke milu nyusul. Ing tengah alas, dheweke diadang karo Raden Suyudana, Dursasana lan Arya Suman. Akhire kedaden gelut maneh. Ujuk-ujuk teka pemuda gede dhuwur ngrewangi nglawan. Pemuda iku yaiku Bima. Amarga kalah, Raden Suyudana lan Dursasana lunga. Raden Ramawidura lan Patih Gandamana ngenalake Bima marang Raden Puntadewa lan Raden Permadi. Tekane istana, Prabu Pandhu kesengsem
karo Bima sing gedhe dhuwur lan duweni kekuatan sing dahsyat. Prabu Pandhu kelingan omongane Dewata yen Bima neng alas Krendawahana ora dibuang ananging sarana Tapabrata. Akhire Prabu Pandhu ngenehi jeneng tambahan ing Bima, yaiku Raden Brantasena.